anu nembang napa ampun mandhap piye? Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Ibu ugi Ibu. Napa lagu napa nduk niken? Napa, Bu? Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lek lintang asmara. Lintang asmara, nggih. Badhe duet kalih Pak. Nggih, no. Nggih, Pak. Nggih. Kali jenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan teng napa to, Pak? Kesusu mawon, Pak. Ya Allah. Loh, mboten, Pak. Ya Allah, mboten pun to. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun, Pak. Mboten usah pun to nggih. Mengke kula bagekne mawon nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sama enten balan. Dalange sore mawon nek sing iso duet ora. Oh, dalange wau saking mriki sekolah mriki. Nggih. Nggih. Oh, genduk urung. Kaya kudu diratakne kok. Sampun Pak Ji? Niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswa terfavorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange wau sinten dalange wau? Endi mau dalange kono rene munggah rene. Ya pakaiane wayang, kumu wayangku akeh. Oh, selfie, Pak. Oh, nggih. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Loh, karo kowe. Karo kowe. Alih kula. Selfie ngono lho kok ngarep lho lah karo beliau. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Sane marem. Pak. Sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enek anu wani ora dalange sore mau munggah rene wani ora sapa mau jenenge ayo. Dalange wau. Ajar kendele. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Enten mboten mau wis mulih morong. Siswane mriki wau, Pak. Sinten sing dalang wau enten pinten, Pak? Tunggal, namung siji. Oh, namung tunggal. Namine Mas sinten namine? Ora mau nyandi bocahe. Lek wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, iki penyemangat. Wani ora. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke, jalanan lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul. Dia sambar karo pesawat terbang. Enak ora, wani ora. Niki to, Pak. Nah, iki. Ini dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning nakane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Nah. Jenengmu sapa Gus? Kula Dirli. Sapa? Girli. Girli. Nggih. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada nganggo apa meneh kangkong. Terus Purba Asmara. Purba Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa. Elek ya. Ganti Broto. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing nak tampa sampean belajar apa? Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Iya. Kowe sing ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Delok Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Amin.